Nggih, wilujeng dalu, sedherek kemawon, nggih. Heeh, tamu undangan iki mulai padha rawuh. Dinyo delok kasih. Ya, Mas. Iki saking pundi di ranting pundi sing niki? Nah, Tambun. Tambun, nggih. Mengge perwakilan dari Tambun untuk naik ke panggung. Nah, niki disekecake anggenipun sami darumiyin. Mangga sesuai panyunan wonten tatu. Ya, masih bersama Anugerah Mandiri Indonesia. Sajian kowe ngilang, tapi sota sawang. Di tansah kelingan manis janji janjimu kuwi larani ati sengajian aku loro ning sing kuat nyonggo tatu sing ono dodo Mbak Yati. Ya, Mas.
ya luhur jos. Jakarta, New.